إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة الشيخ أبي عبد الله محمد جمالالدين بن عبد الله بن مالك، وإلى حضرة الشيخ محمد بن عبد الرحمن الشافعي، وإلى حضرة الشيخ أبي عبد الله محمد بن قاسم الشافعي، وإلى حضرة الشيخ أبي شجاع أحمد بن حسين بن أحمد الأصفهاني، وإلى حضرة الشيخ محمد نووي بن عمر تنار، وإلى حضرة الشيخ أبي عبد الله محمد بن يزيد القزويني، وإلى حضرة الشيخ محمد جلال الدين المحلي، وإلى حضرة الشيخ محمد جلال الدين السيوطي، وإلى حضرة وأصولهما وفروعهما وجميع مشايخ كلهم شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعل لي وزيرا من أهلي. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بما تعملون، إن الله بصير بالعباد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه ومدنا بأسرار علومه. Sambut puasa. Gimana ini?
wa yahrumu lan haram tamkinu ghairil mumayyizi apa ngongangake salian bocah kang tamyiz min nahwi mushafin saking saumpamane mushaf walau ba'du ayatin lan senajan nono ya mushaf iku sawareh ayat. Jadi asal walau ba'du ayatin ae walau kana ba'du ayatin laone dibuang wa ba'da laula ghaliban hadzul khabar mun wa fi nasi yaminin dastaqra wa kitabatuhu lan haram iya nulise mushaf bil ujmiyati kelawan bangsa ajam. Bangsa ajam itu ya luar Arab. Wawad'u nahwi dirhamin lan ngadokon saumpamane dirham duit fi maktubihi ing dalem kang den tulise iya mushaf wa ilmin syar'iyyin lan ing dalem tulisan ilmu kang bangsa syara wa ilmin syar'iyin lan ing dalem tulisan ilmu kang bangsa syara wa kadza wa kadza lan iku kaya mengkono mengkono wa du'u ja'luhu utawi ngadandikakeun iya nahwi dirhamin baina auratihi ing dalem antara lembaran mushaf khilafan li syaikhina hale beneng cewek li syaikhina kedue guru kita nyatane Ibnu Hajar Al-Haytami wa tamziquhu lan haram opo nyoek-nyoeke mushaf abadan karena lelagaan wa bal'u ma kutiba alaihi wa bal'u ma lan nulise ma kertas eis lan ngelege ma kertas apa ini sibuk ini kan ngkus kan anjing Islam wa bal'u ma kutiba lan ngelege ma kertas kang den tulis ya mushaf alai ngatasema la syurbu mahwihi orang nono nginum leleburane ya mushaf wa maddur rijli lan ngedawakaken ataupun ngelonjorakken sikil
wa maddur rijlila ngalonjorakeun sikil lil mushafi kedue mushaf malam yakun ing dalem selagine ora nono iya mushaf ala murdafiin ikututup ing atase luhur ikututup ing atase enggon kang luhur wayuzanulan den sunahageun alqiyamu opo ngadeg lahu kedue mushaf kal alimi kaya wong kang pinter bal aula balike lewi utama wayukrahulan den makruhaken harku ma kutiba apa ngobonge mak barang kutiba kang den tulis ya mushaf alai ngadasem illa li ghardi nahwi syanatin angin karena tujuan saumpamane ngaraksa fa ghasluhu maka utawi ngumbahe yasima kutiba alai aulai kulwi utama minhu tenimbang ya harku wayarumulan haram bil janabati kalawan sabab junub al muksu opo meneng wenten sing maca al maksu opo meneng fil masjidi ing dalem masjid masjid iki sejujure mak nurutaken tasribe mak masjid nah, tapi dibacane masjid manjingnya mukholiful kias dunal isti'amalah fil masjid ing dalam masjid wa qira'atu qur'anin lan maca qur'an biqasdihi kelawan najane iya qur'an walau ba'do ayatin lan senajan nono yazi qur'an iku saware ayat bihaitsu yusmi'u kelawan sakira-kira awe ngarum ya si junub nafsahu ing awake ya junub ataupun bihaitsu yasma'u kelawan sakira-kira awe ngarum opo awake junub bihaitsu yusmi'u kita nafsahu bihaitsu yasma'u nafsu walau sobian lan senajan iku bocah khilafan hale beneng ceweng lima afta kedua barang kang wis awe patwa bi kelawan yama an nawawi sapa imam nawawi bi nahwi haidin lan kelawan saumpamane haid la bi khuruji tolkin ora kelawan metu banyu arep ngelahirakan ora kelawan metu banyu arep ngelahiraken ora kelawan metu getih arep ngelahiraken sholatun apa sholat wa qiraatun lan maca Qur'an wa saumun lan puasa wayajibu lan wajib qadauhu apa ngodoni ya saum la ora wajib as-sholatu apa ngodoni sholat bal yahrumu balaike haram qadauha apa ngodoni ia salat alal aujahi ing atas kaul mu'tamad wa taharatu kopi nek enten palura enten aja teh megedean wa nokri aja wa yahrumu dangginu ghairil mumayyizi min nahwi mushafin
Jadi ya bocah niku ana sing tamyiz, ana sing ora tamyiz. Ana sing mumayyiz, ana ghair mumayyiz. Lamun bocah iku tamyiz, pinter, masih bocah pinter, bahkan main lato-lato ke koro tangan kiwe. Dudu bocah doang. Ning sing gede-gede ketularan. Lamun ana bocah tamyiz, pinter kata. Terus iku si bocah ko ngegegawa mushaf, ngegegawa mushaf. Ya tujuanane arep gunah belajar, arep gunah giginau, ataupun arep gunah ngederes, ataupun arep disungakeun ning guru nego si mushafe ku ya, supaya ngajari deweke. Aiku bocah sing tamyiz go nelikane nggih puniku ngegawa mushaf, senajan deweke duwe hadas aja dicegah. Delengakan bae. Ya ana bocah cilik tapi tamyiz pinter. Di tamyiz iku pinter, wis bisa ngebedakaken nggih puniku antara yang satu dan yang lainnya. Terus iku si bocah sing tamyiz ngegegawa mushaf. Tujuanane ngegawa mushaf siji katen arep gunah gigi nau, ataupun nomor kedua gunah ngederes, nomor ketilu arep dikaken ning gurune supaya ngajari dheweke. Aiku senajan iku si bocah go sing tamyiz iku sing pinter ngedueni hadas keden, aiku juga aja dicegah ngegawa mushaf. We wong kim hadas itu dua hadas cilik jegeten junub, cecilikan junub ku peremen. Walau junuban senajan dua hadas gede kaya aja dicegah. Terus nomor kedua, wenten dipuniku bocah sing khair tamyiz. Nah iki sing ayun dikaji kata. Iku kan sampun kelewat. Wa yahrumu tamkinu khairil mumayyiz min nahwi mushafin. Haram jika katen. Tamkin ing kono maksud ngongangaken ku ngantepaken. Ngedelengaken bocah ngipuniku sing durung tamyiz. Katen ya. Nyabak-nyabak iku mushaf. Apa dasare? Ari mau manggipun iku sing tamyiz mah ekor kudu dicegah, ari sing ghair tamyiz mah kedah dicegah. Sebab sing ghair tamyiz mah manggipun iku sangat dikhawatirkan karena dayake durung bisa ngebedakaken, bisa-bisa iku si Quran ku dicemplungaken bening banyu ataupun didol bening tukang berondong. Tukang berondong yang jendel karo Quran yang kata didol orang apa ditimbang be juga kata. Guna nambai kardus kan lumayan. Katanya main timbang me, kayak pedagang emas. Walau ba'du ayatin senajan si mushafe ku juga suara ayat doang. Senajan suara ayat doang. Senajan sepotong ayat anak bocah cilik sing durung tamyiz gaten geya. Jadi tamkin ning kono gaten ngegegeyek mushaf ataupun Quran. Mun bisa mendipenging ya. Ada sing durung tamyiz, ada sing tamyiz mah wis bisa ngebedakaken. Si mantak dilas ya. Wa yahrumu tamkinu ghairil mumayyiz min nahwi mushafin haram. Ngongangaken, ngantepaken selain bocah sing tamyiz. Dan isine berarti kan ghairil mumayyiz. Saumpamane saking saumpamane nggih puniku mushaf. Walau ba'du ayatin senajan mushafe ko cuman hanya sebatas sawareh ayat. ajading kata dipenging bahasa kita nama. Ya. Quran kun ikut ana tulisan Quran kun ding kun kertas kun kata dipenging kata. Iki terus deng je kata. Dilerit apa tanya. Ngang tuan. Wa kitabatu bil ujmiyati ya. Tapi ninus hosajen boten-boten ikine ya bahasa ujmiyah ya. Enten sing maca bil ajamiyati. Penten iku makasih.
kang tahu mau enten, kau enten bilang ujmiatin mau enten, kau enten ya, neng mushaf saya, neng nasheke, neng nusuk kau sajian buatan. Wa kitabatuhu bil ujmiyati lan haram nulis mushaf kelawan ngagunakaken bahasa ajam. Ajam iku ya gair Arab. Dan inja saiki akeh ku ya ngeten. Senajan akeh ke jaman saiki pasti sing ana tulisan iki nek tulisan ajam esok dibarengi kelawan tulisan Arab. Jadi ajam mutlak, ajam mutlak tulisan ajam be ngeten. Iku ning Yasin segala ge sok wenten ka. Arabe ku sok ana bae dibarengi kata dibarengi kelawan Arab. Iku tujuannya guna memperjelas nisbat ning wong sing ora bisa maca bahasa Arab. Bukan Yasin dadi ya Asin doang. Yasin kan bahasa Indonesia mah ana roro ya Asin kan. Ya bisa sing paham kan. Yasin ya Asin ya. Ten ya. Ari kun meken ge pun iku doang Yasin ataupun jerekan mata barok. Ataupun gipun iku sing digawe ka guna tahlil kan ana bahasa Indonesia ne. Berarti kan lain daripada Arab. Nah iku sok dibarengi kelawan Arabe iku makaten ya. Boten-boten mutlak gipun iku bahasa Indonesia ne be kata. Karena khawatir sing sangat dikhawatirkan sing sangat gipun iku dikhawatirkan mbokan gaten. Gaten boten wenten imbang-imbanganan lamun lak ka Arabe kata. Ora kebayang sama sekali. Nah, karena pasti gipun iku sok disungi Arab. Wawad'u nahwi dirhamin fi maktubi. Haram mali ngedokon gipun iku duit fi maktubihi ing dalem kang den tulise mushaf. Ngedokon duit. Dan wawad unah widir hamin fi maktubihi haram ngedokon seumpamane dirham seumpamane ngipun iku jerekan mah duit fi maktubi ing dalem kang den tulise ya mushab wa ilmin syari'in ataupun iku si duit iku didokon ing tulisan ilmu kang bangsa syara dokon ing kitab gaten. Kan santri kan konon kadang selapakan belajar supaya jadi bil tuyul aja kata nisla ning pondok ya tuyul emang baturan itu ya. Jadi ya tuyul baturan emang orang nedas ning Quran ya wawat unah idiramin fi maktubi haram ngedokon seumpamane duit ya dirham itu duit ya wenten dirham kan wenten dinar ya wenten. Namun ditakoni ukurannya kurobah-robah itu. Kang Saheb, robah-robah. Ukuran dinar kalau dirham kurobah-robah. Tergantung tahun. Tergantung tahun. Ya ukuran aneh. Saya jujurnya investasi sing paling bagus ya dirham dinar. Karena bergantinya tahun ya tetap buatan-buatan robah. Maksudnya ngipun iku nilai ya kata. Nilai buatan robah. Jadi hari duit mang ipun iku ganti tahun beganti tahun. Iku sok nilai ka iku robah. Ya mbeke 10 tahun 20 tahun coba lamun sampun pirang puluh tahun goten. Kadang ora payu. Bekas didokon be goten di ora dinggonggo kot. Celengaken be. Ning pring ya. Ning pring pirang puluh tahun ya. Sing ngebuka jerekan putune goten putune. Iku ternyata barang iki katan orang us orang payu us ganti duit dan ya tergantung sih kalau mau uji berat mah 3,11 gram ukuran dirham. Wakada makatan maling ibun iku wakada seperti wat unah widirhamin ja'luhu baina awraqi ning pada hukumnya haram wa kadza sama hukumnya haram ya seperti ngedokon duit ning kang den tulise mushaf ngaten ja'lu baina awraqi ngaten utawi ngedadikaken iku si duitku ing dalem selak-selane iku mushaf ten ya wa ilmin syari wa kadza ja'lu baina awraqi
Dan makatan maling ibuniku hukumnya haram. Sama seperti ngedokon ibuniku keden duit ing dalam kangden tulisnya mushaf. Kayak ini ngedokon ikusi duitku antara lembaran-lembaran mushaf. Khilafan lisaikhina. Beda pendapat qara Ibnu Hajar Al-Haytami. Ari jari Ibnu Hajar Al-Haytami mah ari kun mah ngedokon duit keten ataupun dirham ning antara lembaran-lembaran mushaf. Jari Ibnu Hajar Al-Haytami mah ora kun mah. Ora haram kun mah. Ikarane khilafan li syaikhina. Sing dikarepaken ja'lu baina uruqi bae. Ari jari Ibnu Hajar Al-Haytami mah ari ngedokon duit ning antara lembaran-lembaran mushaf mah iku maji orang-orang haram jari Ibnu Hajar Al-Haytami khilafan li syaikhina wa tanzikuhu abasan terus malih hukumi haram nyoek-nyoek mushaf abasan dalam rangka ngipuni kulalagaan ya kualat berinegi sekipan lagi musim non muslim ngobong Quran katan terus ngedak-ngedak Quran bilang akan baik aja diladeni mah tambah kedemenan kemas urusan Allah serahkan lah an gemas bego tenung Islam wabal umakuti ba'alai la syurbu nah mahwe terus ngipuniku haram mali keten ya bal umakuti ba'alai ngeleg tulisan sing anak Quran ya. Awas alikmah kin tukang wapak ya. Haram ngeleg tulisan sing anak Qur'ane la syurbu mahwi ora haram ari nginum leleburan ngipune kejarekan tulisan sing anak Qur'ane jadi seperti kata nulis wapak lah kata nulis wapak uli ngambil sing Abu Ma'syar al-Falaki ataupun jarekan sing Khazinatul Asrar Syamsul A'immah akeja sekitab-kitab hikmah ban ya dan Sirul Jalil ambil singkono keten ya barangnya mah ngehikmat keten wiridannya mah ya wiridan bibitnya mah orang ake-ake keten. Ya tergantung cocoknya bay ana sing hasbunallah bay ana sing ayat kursi bay ana sing bismillah bay ya dan kedah antuk pinten puluh ribu ana sing fatihah bay sing digagayak keten. Arikun mah kitab-kitab hikmah kan iku menggunakannya sebatas jerekan mah iki be keten alat iki dang keten ya keten cara tetep sing dibaca mung kono ujunge mungkin maning amalan andalan dan cuman ya penjelasannya kan ning kono ning kitab-kitab hikmah gen pengen payu tegale jekan kin pranting wayu jekoten kuwi ae kening ali ning buku-buku hikmah kan kitab-kitab hikmah engkone medimpose karo Fatihah kan ka sing ribuan di wirid kan ataupun ya ana sing selawat bae ditulis ning iki ngeten ditulis ning piring wiji piringe kudu sing putih kabeh ana kembangan semit nang orole kudu sing putih kabeh ataupun ki puniku ana tulisan baso jegeten iku ngeten ya miwon ngeten ya si piring putih aku wis ora uli jar alik mic sing putih kabeh wi rezeki ae ja ana miwon doang ki koten supaya sedep bikin mek wiridan alik ora uli jek ditulis setelah ditulis kan dilebur kan ya ditulisnya bisa kora jamparan bisa kora misik kan dilebur set kan dinom or apa jikun mah ataupun ki pun kuning kertas nulis tapi dobong enten ku ya si model koten praktek kan ongkulannya dede jere wong alami ya penasaran iku wah iku termasuk ya ahli pelet setua umurnya keten terus mati tapi gak jadi gelati umurnya 79 ya anaknya tengah alas hobi ini gudang garam merah baik emang salim tengah alas itu tengah alas tengah sawah ini tengah sawah nyampe nih lokasi wah iku lagi ngerokakan nih ngerokakan jaipongan ngombengin duduk kiai duduk ngon bebek wongnya mah dan bebek gitu. Tapi terkenal model keten aku mungkin kertas ditulis arahnya siapa aja keten wadone aja anu keten pengen urub ditulis set diobong setelah diobong dokon yang piring dipanjing akan ning plastik sampun menten banyu balang akan ya aja keten ning anu aja keten ning gerbangnya supaya kelewat coba ngin urut di balang akan bener
pas arep ajaran ning Lampung, ajaran ning Lampung. Mbeke turun doang ana sing kapal, ngisi bensin, ana sing ngeben. Siapa kene? Siapa ini? Iku si Wadon. Kok tahu nomor ini? Ngegeliksak jadi dewek. Wih, hebat amat Iridan kan. Hebat jasa Irid. Sampai penasaran, balik sing Lampung, merono maning antuk reng dinten. Bah, ya, dan iku Iridan, ning kaula tak mahari 100 gram. Horor dikaken. Ketemu sampai mentok 300 gram. Moal dikaken ka, niki moal diturunaken ka. Sing bener, Bah. Enggih. Lamun Abah mati tak pati ae tiap waktu. Ora jan. Iku wis mati sih kemen. Lor dipati ae lah. Ora dikaken ya. Beneran iki Kang Saep, subhanallah. Eten ya, jadi panjenengan eten ning plastik kan arane dong ditulis. Jorong wirid papa itu wong kin. Hi, wis nyiji kan kor getih kan wiridan. Hebat ya. Lasur bu mahwi arah-arah nginom dan itu ya leleburan itu leleburan leleburan kertas sih memang sama ditulis orang musab orang apa aja gue mah ada langsung dileg buat koten tulisannya orang uli jadi kudunya di obong keren ya di obong keren barulah leleburannya orang apa-apa wa maddu rijli lil mushafi malam yakun ala murtafin haram maning ngelonjorakan sikil kita ning arepane ana mushaf tingkai mushaf ke posisinya lebih sortibatan sikil ataupun ngelempengi sikil orang boleh hari kun lebih duhur katan ku ya iku ge termasuk masih dusun hari lempeng katan dan haram ngelonjorakan sikil ning arep ngipun iku ana mushaf bari posisi mushafe nggih puniku lebih sor tibatan sikil malam yakun ala murtafiin wa yuzanu al qiyamu lahu kal alimi bal aula bahkan disunahkeun ngadeg bila mana ana wong sing lagi ngegawa Quran jalmun ana wong sing ngegawa Quran kita ngadeg ngoten disunahkeun seperti nggih puniku jarekan mengadeg kita nyambut wong pinter ya, nyambut ustaz kiai sunah iku sunah balaula balik yang ipun iku nalikane kita ngadeg nyambut nih wong sing ngegawa Quran go iku lebih utama tibatan nyambut kiai kong kiai ini gejus Quran jing sebagian kecil doang kan bahkan orang ngamalakan kan jadi berarti sini disunahkan ngadeg bila mana wenten kiai disunahkan ini masa bodoh sih kok tiba los anak kiai itu gak tetekan malah tetekannya disempar Yusanu al-qiyamu lau kal alim balau la disunahkan ngadeg. Dan nalikane ana wong sing ngegawa Quran seperti ngipun iku kita ngadeg. Kata ngehormat ngehormat ning alim ning kiai balau la balik ngipun iku kita ngehormat ning wong sing ngegawa Quran iku lebih utama tibatan ngehormat ngipun iku ning alim. Yusanu al-qiyamu lau kal alimi balau la wa yukrahu harku ma kutiba alai illa li ghardi nahwi zianatin dimakruhakeun ngobong tulisan sing ana Qur'ane dimakruhakeun kecuali lamun dalam rangka tujuannya ngeraksa daripada ngipun iku diedek-edek wong ngoten ku ya daripada diedek-edek wong wa yukrahu harku ma kutiba alai dimakruhakeun kobong tulisan sing anang ngipuniku Quran kecuali keluar daripada hukum makruh berarti katanya kecuali istisna mastasnati lama tamamin yang tasi buah ba'da nafin au kanafin itu kecuali lamun duwe tujuan ngeraksa ngobong ego nah iku mau orang dimakruh makruhakan aja bagus lu aula minu bahkan lamun bisa dikumbah menikumbah baik lebih utama ngipuniku dikumbah lamun bisa tapi lamun orang bisa dikumbah mau premen gaden gaya. Ghusluhu aula minu. Wa yahrumu bil janabati al mukthu fil masjid kaden terus maning haram kelawan sabab junub meneng ning masjid. Kecuali lamun kekunci. Deke turun ning masjid kan. Ora kawruan ning DKM. Gembok bening DKM jendela digembok kabe ngimpi nih jero masjid tangi jeteles kin metu mana kin ngeten barang dek yang ibu negara metu juga ter dicengkal kabe kan gati ke
lah tanggung turu maning be kata ning jero masjid ora apa-apa pun mah pira aku ngebongkar iki masjid ataupun ngebongkar lawang kan ega diharamaken ge menang ning masjid ya bila mana boten posisine darurat iki manjing darurat cecelukan woi tolong tolong lah kasih ngeropo ya sampai subuh. Wa qira'atu Qur'anin haram malik lawan sebab junub maca Qur'an biqasdi kelawan neja maca Qur'an senajan ngan ukur sawere ayat arikun majarekan menisbat ning wong sing wis nyiji Qur'ane katen ya nyiji katen jadi dheweke nejane neja dudu maca Qur'an neja wirid bikun mah ora jadi masalah lamun neja wirid ya. Qur'ane wis nyiji kuna beneran sing barang cilik katen ataupun setahunan terus katen ngegeyak Qur'an be nyiji. Dek yang ibu niku dua hadas, kali-kali ibu niku maca Quran katanya. Tapi dek yang orang niat maca Quran, wirid be katen. Kan lumayan niku lah mesti kira-kira lagi head katen. Boten di murajaam, bisa-bisa luntur, bisa-bisa cepet hilang. Anak sing hilang baik Quran ya. Katen peteng. Kau montas ibu niku jerekan mak nipas segala katen ya. Tas dek yang ngelahirakan. Kali-kali ibu niku pirang dinten niku. Rang dinten botanya gayak-gayak Quran katen. Iku niat dhewek ya, niaten niat iki bilah wirid. Niat wirid maca Qurane niat wirid nisbat ning dhewek ae ora haram. Tapi lamun bi qasdi mah nejak maca Quran. Senajan suara ayat doang iku hukum haram. Bi haitsu yusmi'u nafsahu. Katen mun sekira-kira nggih pun iku jadikan mah bebacaane ku mah takrung ning pribadine ka. Ya, kepireng. Kepireng ning pribadine. Walau sobian senajan ngipuniku bocah cilik tetap ngipuniku hukumnya haram. Khilafan lima abdabih An-Nawawi beda pendapat kelawan patwa Imam Nawawi ari jari Imam Nawawi ari bocah cilik moror haram. Bocah cilik ngipuniku jadikan medue hadas dan ya maca Quran jari Imam Nawawi moror haram. Ya Imam Nawawi khilafan lima abdabih An-Nawawi wa binahwi haidin terus haram mani maca Quran kelawan sabab ya haid. La ora haram bi khuruji talqin maca Quran kelawan sabab ya metu geti arep ngelahiraken. Talqin ing arep. Ngeten ya ataupun metu banyu arep ngelahiraken. Durung-durung ngelahiraken arep doang kan ngeten. Kutah kateh kan ya. Mumpun jorong ngopen iku bentuknya. Banyu tadi ya. Sama sing banyak campur-campur iki Kang Toma pernah ningali boten rabi ngelahirakan. Tidak pernah ya. Kita ardi kan sing melu iki segala moga melu ngebersih segala. Lah juga ora haram ya bi khurujital. Ning arep ya ikine ya. Aten Pak Ile ora haram kelawan sabab ya metu banyu arep melahirkan ataupun metu geti arep melahirkan apa sing ora haram gon salatun salat bir aku tapi lagi memules asal salat kan kan bir aku mana ya kelipun banyu ketuban ya kan ya kayak dokter kan banyu ketuban sebut ya sedereng lahirkan gue kan ya rakyat itu berarti laki setia peribunan mboten lambat ya lunyu berarti enggak iya lo ya sing sangat dikhawatirkan kan nggih punika pas waktu arep ngelahirakan kan bukan ketubane betus-betus koten kaya kentekan banyu ketuban iki kan bukan goten kekeringan banyu ketuban kok angel mani metune kan ya lamun kekeringan ya oh ngalami kan mendak ya sehingga ya itu arti rabi lahirannya sebodoh amat sih ditinggal ngeriung malah kalau nyala tak kalau beda kayak Eko bos mas Yomas sebodoh berupa rabi apa ngelahirakan jarang kun sing open kun ya mendingan yang jaba ngerokakan dan jari ikin kan ngedoa iya aja orang ngerokok orang ngedorap rupanya wih pengen ganti pesing baru lagi orang haram keden juga ya kelawan sabab ya metu banyu ngelahirakan banyu arep ngelahirakan berarti banyu ketuban kan ya sholat tun sholat orang juga gak apa-apa
maca maca Quran, puasa, ora apa-apa. Arim bae arep metukun doang. Kan ana sing iki kun ya. Ana sing sedina rong dina kun ya. Ya artinya orang cepat ngelahirakan ku ya. Nggih. Lamun kun sampun metu bekaten ku ya, langsung nuturaken ya. Setengah jam. Tapi wenten kun sing nyagret maning. Wis metukun gejojong bae. Kerasa ning jero dek, angetnya. Wa yajibu qada'uhu, wajib jika ngodoni puasa la sholatu orang nonang gipuniku wajib ngodoni kaya ning wa yajibu qada'uhu, wajib apa ngodoni puasa kudri qada'uni puasa la orang wajib qada'u sholati ya qada'u sholati katanya ya la orang wajib apa ngodoni sholat bal yahrumu qada'uha balik haram ngodoni sholat menurut kaul mu'tamad adi puasa mau kuduri qada'uni sholat mau kuduri qada'uni katan elatnya masih sampun kan ya dasarnya hari puasa mah kehitung hari ini pun iku sholat mah katan rumit ngitungnya 15 dina kali 5 waktu pan kerunya katan sedangkan cepet singkirin kan layu kalifullahu nafsan illa usaha wa toharadu asaniatu wallahu alam bisawab.